Kota Bunda. Masih bersama Kuda Birawa, Satria Satria Kuda Birawa. Nyebul ya Rele. Ini lukir. Yo ho, ayo lore. Mbah Yanto. Ya, Mbah Yanto ini anak-anak dikasih kesempatan dan belajar. Yo. Den prayet mo sing ati-ati. Jaga budale prawat yo polo kakak cakra ane peturon goprang capo eng mati yo lopo amrung Joko, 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 Joko,
pandangan ke muka, melirik ke samping. Yo, tarik. Ayo waspada keong gareo sing siap siap gonger do lo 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 was lo nah was yo nah siap siap go ayo oh a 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 oh yo la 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 yo a oh a oh a oh a oh a oh a oh Rimongane gayane Jawa Timuran nganggo kreasi-kreasi ne jaranan oh ha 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 oh ayo lo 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 Yeah.
ya, goyang sidik jos, buka sidik jos. Udah Birawa sana ngalok kurang baku going sarawongan kurang prayoga dong mati nih jarmono kelat saupomo luwe pacek kuyop rukun apong rosok anglia sesegaan belong pakel alo alo hoseng mari pesanin belong pakel baca mongko moto sana ngalo kurang baku going sarawongan kurang prayoga jarwono kelat saupomo luwe pacek kuyop rukun among rosok anglia sesegaan balong pakel
diombeni sik apa ora kuwi? Diombeni sik mengga-mengga. Mimi. Mimi ndak alep kok. Ora arep aku. Ndak alep. Ora alep, Mimi. Masa sungge gak alep, Mimi? Maksudnya iki tatalan klepe iki lho, Mimi. Mimi. Dek, Mimi iki lho cah sing apik kok. Mimi, ih para YouTube Mimi kowe. Heeh, kuwi Mas Momo karo Mas Wisnu kuwi kon Mimi. Duh, men banget kuwi. Eh, para operator ndak Mimi ya yo Mas. Mimi sik lho Mas. Mas Temi arep. Lek anjar aja mbok tawani. Anjar, ya anjar, nek anjar. Titik anjar. Ora gelem lah Mas Cel. Karo Mas Kancil kon Mimi. Yo. Saiki ana ing ngendi atane kok amit nek lali janji suara ati kok tak sadari karang tresno kang sejati yo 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 yo, yo. Ayo ger majuing malakan sing ati-ati yo ger yo waspada ke ger wase pinggir kali ayu moplong moplong ayu moplong merati maru doyong neng pinggir kali ayu moplong merati hohohoho Muhammadur Rasulullah.
asali kalah saikina lamolana moka mati ada damati ismiwati sholatan daimatan rito penginul gilai bombo ati ikul limo sawernani mojo Al-Quran angan-angan sama nani epeng-epeng doni sholat bertu lakonono penget leluni wong kang sholat kupulono epeng papate dikir pengi engkang suwe epeng limoni watang kutu petaluwe sopo bae lamun bisa hang lakoni insya Allah kita alangi jabai Yeah.
Wasih. Yo.
Wah, was. Bos kepara nyotor para watyom amang saing jure tumandang makaryo ambabar seni kuda birawatan cut tali wanda abang onegoro taro nyotom para watyom amang saing jure tumandang makaryo ambabar seni kuda birawa tancut tali wanda abang onegoro weh wase wase lah doh eh lah wase iklah was boh leno pake damu sebelah dadamu yo doh ya was ayo doh lah boh was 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 ke para nyotong para watya hamang saing jure tumandang makaryo ambabar seni kuda birawa tancut tali wanda ambang onegoro ayo majuin balakan gini yuk kere yuk lino pangendamu sebelah dadamu ayo was doh awas manut marang bopo ger manut ger manut marang bopo tutup pandang mak kemprang kemprang ana baanggon lir sing lodra kuda neri sang raseksa ana baamuntap muntap sarwi lumampah hanya gajaga sang pegetan pegatan samulat lir ngujiwat sang rumangsa mangsa repa pasul ayah ho manut marang bopo yong ger yong urau sambali longger manut marang bopo mandang makemprang kemprang ana baanggon lir sing lodra kroda neri sang raseksa ana baanggon tap-muntap sarwi lumampah hanya gat-nyegat sang pegetan pegatan samulat lir mujiwat sang rumangsa mangsa repa pasuraya thank you.
awas. Awas.